di mana akan ku cari. Barakatuh. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sobi ajma'in amma ba'du wa tenengar sanipun para rawuh langkung-langkung dan setuju keluarga almarhum dan sakulo mulia akan yuwan bangapunten wanri ing sonten meniko kulo talkin dateng panjenenganipun talkin binti mekongi mutaken bila setiap kawulanipun Allah ingkang dipun timbali dipun damu dening malaikat utusanipun Allah subhanahu ta'ala dipun suwuni pertanggung jawabanipun pramiloko pramilo wontenipun sonten menika talken mugi kanthi doa njenengan sedaya panjenipun bapa purwanto waget jawab menggah pitaken pitaken wadang kubur sak mangke ugi sak mangke bekati melangkati kanthi katimbang kang husnul khotimah amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu syai'in halikun illa wajhahu lakum wa ilaihi turja'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Wa man yuhyika 'anin nari wa dakhala jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Minha khalaqnakum lil ajri wasawab. Wa fiha nu'idukum lidudi wa turab wa minha nukhrijukum lil urdi wal khisab. Bismillah wa billahi wa minallahi wa ilallahi wa ala millati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadza ma wa'ad rahman wa sadaqal mursalun. In kanat ila syakhatan wahidatan fa idahum jami'ul ladina muhdharun. Ya Bapak Purwanto, saiki serwus katimbang sholatulim Allah subhanahu wa ta'ala lan saiki serwus alih marang alam kubur iya iku ngalam bariyah siro ojo nganti lali perkara kang siro sungkemi nalika siro pisah karo kita kabeh iya iku nekseni yen temen orang pangeran kang hak kejobo Gusti Allah ta'ala lan nekseni Gusti Muhammad iku utusane Gusti Allah ta'ala. Ya Bapak Purwanto, sing ngati-ngati yen siro ditekani malaikat luru kang dipasir nyoba marang siro siro ojo kaget lan ojo geter ngerti osak temene kang bakal nekani siro iku ya podo makhluk Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Bapak Purwanto, yen malaikat loro mengkotakon marang siro sopo pangeranmu opo agamamu sopo nabimu opo itikotmu lan opo kang siro sungkemi naliko siro titimilang sotelmu Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi pun takuti mengkaten mang jawab pangeranku iku Gusti Allah ta'ala. Yen dipun tangkati malih mang jawab malih Gusti Allah ta'ala iku pangeranku. Yen dipun tangkati malih minangka pitakon ingkang pungkasan mang jawab kang teges Gusti Allah ta'ala iku pangeranku. Agama Islam iku agamaku, Gusti Muhammad iku nabiku, kitab Quran iku panutanku, salat sembahyang iku kewajibanku, wong Islam iku kabeh sedulurku, Nabi Ibrahim iku prasasat bapakku, aku urip lan mati netepi ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Bapak Purwanto, ujah kang tak warahke marang sira iki ceklone kang temen-temen, grati yen sira bakal mau nganggon ing alam kubur nganti besok dina kiamat, yaiku dinane wong-wong ahli kubur padha ditangiake. Ya Bapak Purwanto, grati yen pati hak manggon ing kubur, pitakone mung karo nangkir ing kubur, dinane tangi saking kubur, anane hisab, trajuwat siratal mustaqim, neraka lan swarga kabeh hak mesti anane. Setune dina kiamat iku mesti tumeka lan setune Gusti Allah bakal nangiake wong kang ana ing alam kubur bil barokah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Di pipiku